lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Wah, kenalan ngono lagi. Lali bos. Lali isin diwong bina. Muga-muga Bapak Tri Rajo Prodongakno tambah berkah saged pesta ibadah Mekah Madinah nggih Pak Tri Rajo nggih. Lanjut Bapak Tri Rajo, apa nyuwun lagu napa? Wangi kok malah debuyu wae iki pulang. Nyuwun lagu napa? Bojo lemu apa bojo galak? Bojone jenengan galak to mboten? Oh, mbok pinter nggih. Napa malah sing jenengan sing galak? Lanjut nggih. Lanjut. Yuk lanjut yuk bos. Yuk. Ayo lanjut meneroket yuk. Wonten pamundutan 3 putri dari Selagi Perahu Layar bos, kalian Bapak Naryoto yang dari Selagi Perahu Layar. Kalau riyen nate turine nate nanggap pulau bos. Nggih, kula ya rada supe, obat ditangkap bar ya lali. Nek ora mindo ya menawa ping 3 ya. Layar nggih, 3 putri dari Selagi nggih. Nggih, langsung ditandingi. Perahu Layar, yo Mbak Serino Lalayo. Perahu Layar mundur ya? Iki bos 3 putri dari Selagi. Nyawer tau lah, mau nyawer atau ibu nyanyinya ya durung sawer. Mau ngeliyake karo aku tok. penyanyi di TS sore mas sore. Di TS. Oh di kok jenengan kon anu Mbak Seri kon liwat jene jenengan piyambake. Mangke di TS ya to mangke. Rekeningnya ya
Oh, nggih. Oh, iya. Nggih, sak rombongan ya, Bu. Sak rombongan, Bu. Nggih, selagi nggih. Nggih, tak dongakno 3 putri. Nggih, amin. Nah, nggih. Yuk, iki berikut, Bos. Dirembuki apa ta ini anjene ewen. Engko nek nyunatno tak tangkap meneh ya awakmu. Sak rombongan tak mboten Bu. Iya. Oh, amin. Oh, insyaallah nih to. Bu, kolek nanggap yang 11 jarine bosnya gratisan-gratisan Bu. Temenan malah guyu. Ya ampun jenenge wong nanggap wong seneng-seneng kan bos ibu ora nyunat mbok ora mantu ya. Acara ulang tahun pernikahan. Bunga lah munar. Wong tanggaku ulang tahun manuk ditakokno barongan ado-ado. Oh, orang manis sunat temennya gede nih orang manis sunat. Kok lah, dia kayak adik Arjuna. Sing ndi iku kuwi ruwani sunat ta? Iki lho, Bos. Ya, oh Gusti tak takon anis ya. Gimana ditakoni sing kenapa? Kami di Bapak Naryoto di tempat saya beli. Di adik asmane sinten, Dek? Halo. Halo. Asmane sinten, Pak? Halo. Ditakoni kok malah nyerutuk kok apa tadi? Abian, Ma. Apian. Sampai sekolah tak dereng? Sudah. Iki bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia, Bos. Ngomongin Jawa linga-linga. Kamu kelas berapa, Di? Kelas 2, Ma. Kelas 2. Udah berani sunat gak? Berani. Berani mana bentuk? Minta ditanggapin barongan ya. Oke. Gue sih kingko mulai, pokoknya panjang karo bosnya langsung udah lali tanggalin lo. Oh, oh bosnya iki ayah jenengan, ayah siapa? Ayah kamu? Iya ini ayahnya kamu, ayah Fian. Iya ini ayah Fian sih. Ayah bapak Fian ya. Ayahnya Fian ini. Iya, ayo ayah kota. Ya, ayah Fian, namanya Fian. Oh, itu mah ibu, ya ibu. Lah, nyainya sing direk Nyainya ya yang pakai kacamata ini mungkinnya. Ini nyainya, sama bapak ini akongnya ini. Kita sama ayam. Mereka saake kula lan sakana hubungan, boten usah repot-repot, lewat WA mawon mangke pihak saking kula mangke rawuh daleme jenengan ngoten. Nggih. Dados jenengan niku boten usah ribet goleki daleme kula, tapi kula sing madosi daleme panjenengan. Sekalian survei lokasi bikin pentas kersane boten bingung, Lara kesasar ngono ya, Bos. Kados Pak Kasinten iki ora Mas Fian. Mas sing karo damel iki lho. Oh, Mas Tri Rajo. Nggih, niku lewat WA kula sing diting iki. Lah pas pentas niki kula nggih boten bingung langsung dijuk ngoten. Aduh, ya langsung sekeco. Digawe gampang ora usah ribet-ribet ya rek. Nggih, Bos. Nek sampeyan sing dugi menggile kula mesti bingung golek wonten kula mboten jero. Kados wingi Mas Priyono niku mumpung sanjange mumpung lapangan bola balik tinju malah. Nggih. Nggih niki pripun, Bos? Nggih, di lebonose gantian permainane jago ngono iki wektune ya wis ada nasar. Nggih. Di leremake sawetara. Yo, Lea, dua iki sing olodrone diumpake yo. Yo, Di permana yo. Sing kata yo.